Asik Kasaria sekar gedung ternyata asli kota kula aku pimpinan kilo lancaran Ibano kejuran sekarang
hop. Ini aku karo kene wong loro ngatasi Wis, lungguh, Lilis karo Diah lungguh. Iki prosese. Saiki giliranmu. Omah mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Pangku, Pipit. Ayo, sapa sing mangku? Amakmu. Loh, ketok mesra. Wis sampai sikilku ceklek tanggung jawab. Tanggung jawab. Rumah Ayo dipangku. Ini. Ayo jajale. Dadi warga masyarakat sing nonton ning kene ben percaya piye to kemesraane Kang Percil karo Yu Pipit. Tenan ya, Mas? Iya, tenan. Arep mbok kan. Ayo, Ndang. Kula sampeyan ceklek sikilku. Wong ki mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Weh, Percil wong olahragawan lele. Ya. Rasane ra ukur. Kene Dok, cayu. Atlet. Cek, macek langsung. Blah ngono, wis. Blet. Pipit ngerangkul. Nah, langsung. Ya wis, hop, wis. Ngono. Kang lagi rong detik lho, Kang. Kuat le. Aku iki lho apa, Pak? Wong paribasan kayak aku apa meneh. Jare kuat. Kaya olahragawan atlet. Sumsume kok ilang lho. Nyamuk sumsume ilang. Antek puno liram. Lek anak wong ayu Pipit ki ya ayu mung badane iki lemu. Nah, Bintang tamu wonten. apa sing kaya ngene iki suarane sing mbok goleki? Lah iki lho cah cilik. Iki asli kok kene. Kuat nek iki. Seto. Iki kok kaya tau tepung karo swara iki. Pacare Mas Percil Niki permintaan dari Pak Sugiono. Nyuwun sinden iki. Iki pesindian sing merusuh putih awake cilik ngono. Ya alit-alit yo iki tesih paut tok sakmene. Nek nitik suarane mesti bocahe merusuh putih, ayu, lencir kuning. Open-openane Mas Percil iki. Pen dhewe Pak lagi aku ya ora doyan. Ala jere. Dalah. Kamadure. Lah nyapa ning mburi malah ana sinden kok batang iki sapa kuwi? Tretan Bibi, Kak. Tretan Bibi. Tretan. Selamat malam. Kaya karet ngono, ora kaya tretan kaya karet. Pak De, pangapunten rumiyin nggih kula tak dialog kali niki. Iya. Selamat malam. Tezati. Madura to, Pak? Wis to meneng lambemu. Ngedung. Ngeding. Nembang. Ya, nembing. Bisa. Bisu. Wis ta ben. Oleh olang tanduk majeng. Tanduk majeng. Bisa. Bisi. Kuwi Malaysia apa Madura to kuwi iso Wong ndi to, Pak? Mbok ora mesti. Oleh olang. Bisa ora? Ayo. Bisa ora? Indonesia menang. Ya, final. Oleh Ya, coba. Lah kok menenge bisu tak bacok dikul. Ayo gentian coba metu wong loro kok kono bisu. Lah Maksudnya iki dol tinuku, Mas. Ini waktunya pantun. Oh, pantun, iya. Pantun. coba. Kembang tebu, kembang jagung lek. Sugeng dalu wong sumber agung. Terus. Kembang jagung kabeh siji lek. Wong sumber agung akeh rejeki. Lir Alir, lesa alir, alir, lesa alir, lesa alir, hop. kembang tebu wadai tampah. Sugeng dalu Bapak Lurah. Amin.
Kembang jagung kabeh sijile. Wong Sumber Agung akeh rejeki. Ana tampah ditutul pitik. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit. Lah dalah. Lesa ale. Lersa ale ale rale rung lersa ale. Lersa ale ale rale rung. Pangapura salah luput ben ngejung lepat salah pangapura nyuwun ngapura. Sampean gak luput. Tujuannya menghibur warga masyarakat Sumber Agung. Pak J. Luar biasa, luar biasa. Matur Jenenge- sakalangkong. Panganan pura. Panganan pura cengelmu. Pangapura. Pangapura ora ada panganan. Pangapura Pak Dalang Pak Minto. Pak Minto. Pak Minto. Pak Minto iki sapa? Pura iki oh. Oh iya. Oh kok iso macak Madura ya sampean ya? Iya, Dik. Emang suka ya seperti itu? Saya ini asli Madura. Dura di Madura di mana? Lalapan Purnama. Kuwi badokan goblok. Paling gak iku teko Bangkalan, teko Sumenep. Sumenep. Wah, belum nyampe, Dik. Belum nyampe situ, Suramadu. Alah urung nyabrang Suramadu aku, kenjeran. Kenjeran ki sing kene lho Lah iya, Surabaya. urung. Oh iya. Durone sih urung dadi, Mas. Berarti umpamane kayak nembang Madura kowe ya iso pantun. Ya iso. Kaya mbak-mbake cantik-cantik tadi juga nyanyi enak. Kita itu mengenalkan seni tradisi. Seni tradisi, bener. Mulane cah nom-noman ora mung Madura tok, kabeh kesenian Nusantara. tradisional sak Indonesia Bisa, kudu. bisa. Ya iso to. Oke. Kita ajak ke Papua, Pak D. Oh bisa. Papua. Oh biar tahu ya, anak muda-muda itu biar tahu Oke. bahwasanya itu kasana budaya. Seumpama Nusantara itu banyak sekali. Nusantara. Nusantara. Hongke. Nyapa kuwi kok. Kuwi iso ora. Lah kene lo nembang awakmu kok pupuk. Nyapo lalu-lalu lho. Irian Dayak. Ya tapi kowe ke manut tok kae lho. Lah iya. Kene iki nyanyi. Meslek iki lho. Ndase kok ngono lho. Hongke. Jambe. Ongke. Meneng lambemu. Iya ya. Yang tahu Iya, tahu, lagu tahu. mau Oke, bere, Iya, mau oke. bere. Ayo. Ladane sing aman, kowe sing kiwa ya. Siap. Nyapa? Nah, krek iki nyanyi ke kiri ya ke kiri nek kancane ya aja ngiri terus Iki lho. tembang Lagu lho iki. Pengenalan Mau lagu. mere. Iki pengenalan lagu lah bener. Aku mau ngere. Lah aku nek mbok ngiri terus ya bosok ceblok kono. Aku sing ngene. Anak-anak biar kenal. Ya kenal Ya, ya kenal. ya. Kancane sing bosok. Putar ke kanan nih. Kanan kanan. Kowe ning ndi? Ya, krek. Kowe ning ndi? Nyapa? Kowe ning ndi? Kita sing aman tengah to, Pak. Ya, ora. Aman di tengah. Pak. Tengah, Mas. Ya. Putar ke tengah. Tengah manis. Nyapa? Ayo kowe ora iso nyanyi kok. Ora lho. Iki mau ndak di konsep putar kiri kanan. Goblok kowe. Kamu harus bisa menyesuaikan. Pak. Lah kan koreonya gitu loh Pak D. Ngapunten anu, Pak Minto. Lek putar ke kiri sampean melipir, Lah, ya iso. melipir. Pun mboten saged diterusne niki. Lah, Lah nyapa? Anu ku mbledos. apa? Lah dipepet iki Pak tus. Masa muni. Lah kene kiwa, mbok ngiwa kabeh kanan malah kanan kabeh tengah mbok pepet. Tembang iki apik lek Apik. diputar. Yo, coba manut Ya putar kowe jendak kowe jeblok. dhewe ya. Kowe dhewe ya. Oke. Yo. Ke kiri manis. Sekarang ke kanan. Ayo. Kanane urung. Ndasku enek manuke mubeng.
Mana sama? Manui Pak Minto. Ndak boleh loh. Ndak boleh. Ndak boleh. Lah kok mbok unyerne dhewe iki lho. Masa tak nyerne dhewe. Ngeten lho Pak Minto, kula niki mboten kok tadi Sing kok cah mendem malah. munyer lho. Oh iya gitu ya. Kan mang sing tak ajari ku ya apa? Putar ke kiri. Oh ngene to. Putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis. Hop. Iya, bisa ya? Bisa. Kalau tak campur karo iki iso? Iya dong. Gini. Kolab dong. Kolab ya. Jangan Mbak 1 cantik-cantik 2 3. ini. Ayo, maju ke sini. No. Lah Sing niki lho, enak Mas. ngene iki ngejok Nah ini ki aku ning tengah, mbok kon ke tengah enggak apa-apa aku. Jalan Mau ora gelem. Mau ora gelem. Aku ora mbok paksa to, Mas. Gah. Tenang to. Lek nang tengah gelem. Purun, Pak. Eh? Purun, Pak. Aku ya gelem. Kok malah jenengan njaluk niku lho. Jare Wonten pamundutan lho mboten, Pak? Wonten. Napa, Pak? Mumpung niki wau nuansane Madura, Nggih. saka Sekar Gadung salam kerong diaturke. Oh, siap. Ya. Monggo. Ayo ngapa? Yuk. Langsung dadi salam kerong nuansa Madura. Ora Madura. Madura kan. Nyawa pedalaman. Madura. Ayo Mbak Probor ini ikut berdampingan karo Siap, Sekar Ade. Gadung. Siap. Nah. Mbak Probor yang tengah. Nah, yo ditoto jaraknya yang sama. Woi, woi, Mulai Pak Minto. yo. Duh angin debaki
cantik. Nggih. Pak Iki Minto, pripun? salam kerong, Nggih. nuwun Samadura. Siap. Dasar agemane Mbak Proborini uga nyiliti ya. Menika ngagem Madura. anu rasukan medunten. Menika panitia minta lagu setunggal menika Gerajakan Banyuwangi, Gelang Alit, Blitar. Mbah Lurah nyuwun menika Grigis. Ya. Uga katur Mas Percil. Nggih. Beliaunya Bapak Guntur Wahono, Nggih. Dewan Provinsi uga Nggih. rawuh. Oh. Mergo panjenengane ya meneh program mobil siaga Oke. kepada pemerintahan desa Oh, leres menika. Sumberagung. Oh, ngoten. Ah, Nggih, iya. Biasa. Bapak kula lah niku. Oh, sampun kondur. Oh, sampun kondur. Ah. Nggih. Nah, iki sing dipinangkani Pak Lurah riyen. Mbah Lurah. Grigis. Mangke mboten Mbah Lurah. terus- Sing iki dibawani apik lho. Oh, nggih saged. Ya, sing bawa Mbak Proborini karo sentem. Saged. Grigis dibawani Saged. Oh, iki Merek napa slendro? Slendro. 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 Grigis dibawane iki. Iya no. Bawane gubuk asmara. Engko mlebune ning Grigis iso. Iso. Kene iki apa lho sing ora iso sekar gadung. Lah, ya Wong ampun. gurameh wis gosong dipangan iso. Sembarang iso. Elek. Oke. Nah, Mbak Proborini dhisik. Pucung ya apa. Gubuk asmara. Wis to pokoke intine kene kudu iso. Paham? Sapira. Sakmene paling ndok, sakmene lho. Kowe tabuhe wis sing sakmono. Masa yo rapal kok sak pira. Biasane sepira. Biasane sepiro ngono. Nyingkar sakmoten to. Heeh. Nggih. Nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Sentem. Pindah. Ngaslendem. Ya disesuaikan to. Probo wedok awakmu ya swara wedok. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Petuk demit apa piye? Kok petuk demit iki lho. Ndonga sik. Mane kaya ape ngulu gak sida mane. Ya ya, kaya ape mutah. Ora cengkok kok arep mutah barang. Cengkok arep mutah pripun iki cengkok baru. Cengkok apa, Dile? Cengkok rudal Israel. lelampahan sakmono ya Lah kok malah awakmu sing lanang. lah cangkemmu wedok Ya ora apa-apa. Halo, lelah. Lelah. Lelah, Dik. Lelah. Tak idoni lho, lelah. lelah Lelah. lelah Sampun tok. Lelah. Lelah. pahan kang uri Oper. Tembang iki kok diaturke penggemar-penggemar Sekar Gadung sing rada adoh, Mas. Nggih, wonten Ana sing saka Ponorogo, Oh, Mas nggih. Kopral. Nggih. Ana Bapak Sumeh sing ana Tanggung Gunung. Oh nggih. Ugi Mas Darsono Lampung. Oh nggih. Bang Samson Jakarta. Oh, nggih. Mas Suratno Nugruk saka Jawa Tengah. Jawa Tengah. Pak Suyono Pati Jawa Tengah, Gucak Parno Pati Jawa Tengah. Nggih, Ya. pokoke seduhanten ingkang nonton wonten. Iki selalu tiap malam monitor Sekar Gadung. Mas Percil. Apa? Sinden-sinden lo nakal lo Mas. Nyapa? Lah Pak nih. Uluku dijabuti. Wuludi. Lho kowe lanang. Awakmu wedok lho. Ya bener. Wedok ya. Wedok berbulu jare setoke. Jabut jare. Ulu ngisor. Iya. Terus nadane. Terus. Tresno tulus nadyaningku bekas
lajeng tembangipun Gawat Bawa Nggih. salah satunggalipun langgam gerigis. Apa enak to, Pak? Yo enak lho, Pak. Iki jalukane Mbah Lurah, Pak. Mbah Lurah karo Bu Lurah. Yuk, kaya ngapa? Coba. Diaturke. 3, 2, 1. Sampun, Pak De. Sembah nuwun cukup meriah. Satu tembang gerigis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Bapak Kades Sumberagung. Mbah Minto nyuwun setunggal malih Mas Percil sak wadya balanipun kula nyuwun dipun damelaken prakmenan. Waduh. Iki. Mangke lagu mawon menika pundhutane Mbah Lurah kathah lagune ngoten niku. Kathah lagune. Nggih. Wau teng iki ngoten jarene. Lah kuwi lho enek lagi WA lho anu. Kowe aja ngono lho. Kowe ora nek rong ruwet aku ora tanggung jawab ya. Tenan kok ora. Piye to? Lah wong njaluk lagune tok Mbah Lurah mawon. Oh lagune tok. Lagu aja Pak De, lagu Pak De. Oh, lagu. Lagunipun Manut. Lah niki Lah niki niku tesih kathah niki. napa niku Wonten napa? Gelang Alit, wonten Gelang Alit, Blitar, Gerajakan. wonten Gerajakan Gerajakan Banyuwangi. Iki campur karo Sekar Gadung karo Nggih. Mbak Proborini. Nggih. Siap. Nah, Gerajakan Banyuwangi coba Mbak Punjung karo Mbak Proborini Oh, karo ngaten. Mbak Sulis. Ya, kaya ngapa? Langsung Mas, yuk pundutanipun Bapak Kades. Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Matur sembah nuwun Gerajakan Banyuwangi sampun katur ingkang dipun sarani Mbak Proborini, Mbak Punjung kalian Mbak Sulis Eva. Minangkani pamundhut para sepuh Mas Percil menika wonten ingkang ngersakaken jangkep sak bawanipun podang kuning. Lah, kan enggak mawon sing aman-aman mawon. Heeh. Bawone. Coba aku nyuwun Mbak Lilis, Nggih. Mbak Diah Nggih. karo Monggo Mbak mawon. Luki. Nah, Rada dawa. yo ngadeka nduk jangkep sak bawane. Podang kuning ya yo mergo pancen penonton iki ya werna-werna ana sing sepuh ana sing enom ana lanang wadon gedhe cilik mula ya kudu digawe rata nah iya kaya ngono ya Pak Minto. dalem Niki kan nembang. Kula sepuntene lho niki mboten saged nglajengaken terus lho niki. lajeng Kula badhe teng sowan wonten Jakarta Mbiwinjing. nggih Kula tak nggih pokoke donga-dinonga mugi-mugi lancar. Mboten saestu. Kula ning Jakarta saestu. Lah mboten teng Jakarta aman kula. Nggih. Foto niki pokoke bawa sing rada dawa. mboten napa-napa Nggih. Siap Pak Minto nggih? nggih Ndherekaken. Ayo. sego Cahayu. kupat sego liwet Mas Percil Nggih. mengandung Nggih. selamat Amin, ning ngendi-endi paringi selamat lancar Amin, amin. Jenengan nggih amin. wonten lancar nggih. Monggo Nduk Cahyu. Iya Mas. Nadyan wujud temong paksi oke Halos manis termerak golek si podang jenar Ipo bunga atiku nyanding bisa dadi
dadi tombo. Digarap kaya date Mas, coba kaya apa akustikan dados yo buka celuk nduk lis